Allahumma sholli ala Muhammad. Ngelanjutke malih. Muga-muga ngasih gedhek sedhi enten guna manfaate dados sababiyah dados lantaran kula njenengan saged bejo donya bejo akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Amara perintah sapa Allah ka ing sira kabeh. Gusti Allah perintah ing sakabehane manungsa. Bihadi dari ing dalem donya. Binawari kelawan angen-angen fi makanihi ing dalem makhluk Gusti Allah ing sira kabeh. Dados Gusti Allah niku perintah bu kula jenengan teng alam donya niki perintah. Perintah apa? Illa ya'budu nyembah marang Gusti Allah Ta'ala. Gusti Allah nyiptakno donya saisine niki supados kula jenengan nikmati iso ngrasakno hake Gusti Allah lewat ciptaane. Gusti Allah nyiptakno donya sedaya kenikmatan alam donya niki supados jenengan saged imbut saged kelingan pun ngantos ngelalekne imane jenengan. Margi napa dilanjutke malih? Bayang sifu lan bakal membuka sapa Allah laka dadi sira kabeh fitil ka ing mengkono-mengkono donya mau dari ing nang lebar mau anak kamalihi ing haid jatihi haid jati Gusti Allah Ta'ala. Ngeten Bu Pak, Gusti Allah niku nyiptakno donya saisine niku basa alus perintah jenengan supados nek jenengan nguwasi ciptaane Gusti Allah Ta'ala iso eling marang Gusti Allah. Jenengan nyawang gunung api, keindahannya pegunungan, keindahannya lautan. Napa malih sing indah ning donya niku Pak? Apa Bu? Air terjun indah banget. Oh mana Za? Ya Reza. Sing indah niku napa Pak? Kekuasaannya Allah. Oh, contohnya apa? Ya. Begitu jenengan mirsani ciptaane hak Gusti Allah supaya jenengan ki eling aku ki ciptaane pangeran berarti aku kudu eling karo perintah Gusti Allah. Kon ngantos supe sedaya ciptaane iki nglalekne panjenengan. Kadung bingung berdonya sing diberdonyane malah ketaan donya ora kelingan Gusti Allah. Zaman akhir Pak Bu, kadang wong niku dikei donya indah kados ngeten iki akhire menungsane lali. Duwe kenikmatan badane sehat, duwe kenikmatan duwite akeh, duwe kenikmatan awake jek iso ngrasakno sembarang-barang, panca indrane sehat kabeh, mripate pirsa, kupinge genep kabeh, ning kadang menungso lali hae. Sing dinikmati nang alam donya niki sejati perintah Gusti Allah, konemu ini buat perintah Gusti Allah. Perintah napa sing pokok niku? Ibadah pokok niku napa Bu? Pokok ibadah iku apa ya? Salat. Iki lho Bu. Donya ki kanggo pengemut ngemput jenengan kongkon salat. Nek bar salat nikmatono keindahane donya, oleh nikmati keindahan donya. Ning begitu ibadah wae salat yo salat. Zaman akhir ngeten iki kudu eling lan waspada. Eling tok mboten cukup, kudu waspada. Eling tok begitu adzan Allahu Akbar, eling. Nek adzan iki panggilan Gusti Allah kon nglakoni salat. Nek gak waspada Allah kokak kosek sok ben ae cek ibu penggawane dhewe. Cek repot penggawane dhewe berarti gak waspada. Eling tok ning ora waspada, akhire besok tembe mburin bakal cilaka. Ora ngertos Bu nggih, umure manungsa sesuk ki cek paring urip ora ngerti. Ya nek gak diutang, nek diutang piye?
dia agak diutang, piye? Pas saya gak ada utang mboten, Pak. Aku takon duit kok gak jawab akeh. Jawabannya gadah mboten ngono kok jawab akeh. Kok mesem to, Pak to? Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados Bu, Pak, dosa nyiptakne donya sak isine kan menikmati menungso ning aja lali perintah Gusti Allah kon nglakoni salah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mergo nek jenengan wis nglakoni perintah Gusti Allah mungkin bakal dibuka sing terakhir niku, dibuka hak Gusti Allah, bakal ketemu Gusti Allah ning ndi kowe? Ing swarga. Kenikmatan swarga niku puncak kenikmatan iso kepanggih zate Gusti Allah. Iso ketepanggih Tuhane pangeran kula jenengan. Saisine swarga ora sing ngalang-aling keindahane zate Gusti Allah. Lah kepengin pirsa Gusti Allah, saiki nglakoni perintah alam dunya nandur diriyen, nandur dhisik. Pun ngantos supe. Umure menungso nibak Kanjeng Nabi pinten taun, Bu? Pira Dil? Umur Kanjeng Nabi pira? 63 tahun. Nek jenengan 63 tahun niku keperucut luput kalah akeh maksiate Allah, wis bakal mampir ning neraka suwene pira? 7.000 tahun. Sudah 3 tahun kalah bakal mampir ning neraka 7.000 tahun. Siap Bu? Kok meneng to malian? Yang setia nggak manut bujine masih swarga Bu. Penak-penak. Kok ngesem to? Allahumma sholli ala Muhammad. Kulanjutke malih. Paham Bu nggih? Jadi sing donya iki ciptaane pangeran kon nyebut pangeran. Aja nganti lali pangeran, ibadah utamane salat. Alimah yen tau bisa apa Allah bin kaklan sira ka innaka sak temene sira kabeh lakab sira ora sabar anhu saking ningali Allah. Sejatine menungso kuwi ora sabar. Wasada mongko tebur sapa Allah ing kaing sira wa barzanahu ing sakabehane bulan. Gusti Allah penyindir. Gusti Allah ngertos nek menungso kuwi sejane ora sabar, pengen roh Gusti Allah, pengen ndang mlebu swarga. Mungkin benjen bening te swarga to neraka to, Bu? Opede to. Kepengen ndang mlebu swarga tapi kadang menungso lali nek kudu nandur ning alam do dunya. Lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Intine pripun? Ning donya nandur dhisik. Soalnya kadang menungso ora sabar. Pengen sugih, pengen mboten, Bu? Pengen sugih pengen cukup. Pengen cukup pengen pas. Pas napa sugih, Pak Sugir? Pas mawon. Pas butuh mesti enak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekedik malih. Pun ngantuk dereng to? Ada nggih. Oh, basa ning njaba malih gak ngantuk saiki. Bismillahirrahmanirrahim. Lama alimat kalane pirsa al-haqqu sapa zate hak minta ing sira mau wujudal malali ing dalam wujude bosen lawanan mongko karepe warna-warna sapa gawe warna-warna mau lakak sira taat ing dalam taat marang Gusti Allah taala. Gusti Allah niku ngertos Bu nek sifate menungsa kuwi ora sabar ya bosenan gampang bosen. Mangmula Gusti Allah nyiptak ning donya niku warna-warna
enek pegunungan, enek lautan, enek air terjun apa malih gampang bosen. Mangmula Gusti Allah nyipta ning donya niku warna-warna, enek pegunungan, enek lautan, enek air terjun apa malih ben gak menungso ora bosen. Nek wis mirsani ciptaane Gusti Allah akhire eling karo Gusti Allah pun ngantos lali. Gusti Allah ngerti nek mangsa gak sabaran. Wong sabar sangane apa, Bu? Wong sabar sangane apa no? Lali nek. Wong sabar sangane apa, Bu, Lis? Apa san? Ikhtiar. Menungso gak sabaran ya kadang cepet bosenan. Nah mula Gusti Allah nyiptakno warna-warna ben menungso kemutan terus marang pangeran, tapi ternyata menungso akeh sing lali. Mergo donya akeh isine warna-warna ki indahe macem-macem, lali menungsane. Padahal Gusti Allah nyiptakno macem-macem supaya Gusti Allah gawe menungso gak bosenan, iso sabar, tapi menungso lali akhirnya. Innallaha ma'as-sabirin. Innallah sak temene Gusti Allah ma'as-sabirin sartane barengane wong sing gelem sabar. Dadi wong sabar sangne napa? Napa Un? Napa Mas? Innallaha ma'as-sabirin. Dadi ceklane wong sabar gondelane sangune tetep Gusti Allah. Yakin Gusti Allah bakal nyukupi, yakin Gusti Allah bakal berantai segala masalah jenengan, nyukupi segala kebutuhan yang jenengan. Pokoknya jenengan syaratnya tetap eling karo Gusti Allah dengan tas lali. Dunia warna-warna niki supaya jenengan eling orang malah terlena. Wes duwe sawah sak kedok pengen rong kedok, wes duwe motor pengen mobil, wes bojone siji pengen bantal man tosan kowe malian. Ngesakno ngurimu ya. Lha ngoten iku sifate gak sabar. Ya bosenan. Nggih Mas nggih. Bosenan mboten Mas? Oh mboten no, enggak Un. Itu Mas. Bosen. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados ngaos ing dalu menika nggih. Belajar hak Gusti Allah, belajar weruh zate Gusti Allah lantaran isine dunia niki. Nek pengen ketemu Gusti Allah berarti nguasai ciptaane Gusti Allah ing dunia iki. Segala macam ciptaane Gusti Allah niki supados menungso eling, iso emut, iso naati perintah Gusti Allah utamane nglakoni salat. Pun jenengan sak repote napa-napa, sak sibuk napa mawon Pak nggih, tetep nglakonana salat, aja nganti lali. Ciptakan kenangan besok terindah di alam dunia. Besok jenengan ten swarga bakal kemutan, oh, aku nang dunya likon dunya iki aku nglakoni salat, nglakoni poso, aku yo zakat. Kelingan sing apik tok. Aja pisan nglakoni gawe kenangan sing tidak layak untuk dikenang. Nalika ning neraka keringan aku Gusti, nalika ning donya mendem aku ning neraka saiki. Misale ngoten niku. Nalika ning neraka kemutan aku di donya udah togel. Misale lho niku. Napa malih, Pak? Lah nggih, ngoten niku. Mumpung ning donya Pak nggih. Sehat apa jenengan nggih? Sehat sedaya nggih. Nikmati bentuk sujud ning Gusti Allah, bentuk syukur ning Gusti Allah nglakoni sujud bareng-bareng nglakoni salat. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Dadi nek mirsani donya, keindahaning donya langsung eling karo Gusti Allah. Weh pegunungan bagus indah diciptakane Gusti Allah. Langsung eling pangeran. Indah nguasai lautan, langsung eling pangeran ki ciptaane pangeran ciptaane Gusti Allah.
ben iman jenengan tetap kuat. Ojo men pas melaku rekreasi begitu lihat keindahan dunia lali pangeran. Aku melaku rekreasi begitu lihat keindahan dunia lali pangeran. Ya niku lali. Bahaya niku. Nek refreshing jalan-jalan tetap eling karo Gusti Allah. Pak, pindah malih Pak. Indeng dunia niki sing paling indah napa Pak? Ning dunia niki sing paling indah, sing paling nyenengno napa Pak? Ye. Napa Bu? Aja duit ya Pak. Napa Mas? Sehat jasmani rohani. Enak sing luwih indah nah yuk. Napa Mas Supir? Keluarga. Wong ayu. Koyo ruru wae Reza. Oh wis gede lah mah. Tuhan nyuplek hati si Kanjeng Nabi. Nyambut pengemot ad-dunya mata'u ilamal artus soleha. Dunya ki nggone wong kesenengan. Dunya ki nggone keindahan. Dunya iki nggone perhiasan. Perhiasan sing paling indah, kesenengan sing paling indah banget. Ila almar'atus solehah, ila kecoba kecuali almar'atus solehah, yaitu duweni wong wadon sing solehah. Pak, jenengan gadah garwa sing solehah taat manut kalian jenengan, dadi jenengan duwe perhiasan, duwe kekayaan sing tanpa ternilai regane, dadi jenengan sugih. Bener Reza mang ya wong ayu berarti. Tapi jenengan duwe garwa gak solehah, gawane ngeneni ngentaan ngomelin jenengan, hati-hati Pak. Lho, gitu Pak. Oke. Buat muka-muka sing jowo nek ketemu jodoh sing solehah. Sing anu ngeri. Jenengan samari Bu, jenengan iku perhiasan tanpa nilai regane. Nah, kula kemutan. Dadi si Kanjeng Nabi malih. Kanjeng Nabi niku badhe melangkah ten swarga. Bakal ape dibuka lawange swarga, ape melangkah jangkah mlebu lawange swarga diselip wong wadon. Dadi Kanjeng Nabi orang pertama sing mlebu swarga mboten. Ape melangkah pertama kali diselip wong wadon liwat. Kula riyen Kanjeng Nabi disalib Kanjeng Nabi niku. Takon ning malaikat, sapa kuwi malaikat? Kok disiki aku? Kanjeng Nabi takon ning malaikat, dijawab karo malaikat cara kula basa jenengan. Niku tiyang wadon sing solehah. Setia kali garwane sampai garwane meninggal, suaminya meninggal, dia tetap iman, mboten nikah malih. Jogo anak turune sampai meninggali. Bu, jenengan saged mlebu swarga ndhisiki Kanjeng Nabi dengan syarat Bu. Tak niki taat kali garwane. Begitu nuwun saya garwan jenengan ninggal ora rabi neh syarate. Piye? Kok apa to? Kanjeng Nabi gak rabi neh. Ngopeni anake, ngopeni putune sampai ikhlas lillahi ta'ala bareng-bareng mlebu swarga kali garwane jenengan. Iya Bu. Pak. Bocah disesakno Pak nggih nek gadah garo Pak nggih. Kok mendel kafe to? Gimana ngajari? Allahumma sholli ala Muhammad. Dan balik malih termasuk manungsa wadon sing saleh handhep nyiptakane Gusti Allah. Pak Supir jenengan mirsani garwane jenengan kok ayu tenan nyiptakane Gusti Allah pun ngatur siake, maka kasih dan cintailah. Saya Pak Supir nggih. Oh nggih.
dia dikasih sayang, dia dikasih uang. Dia belum banter Pak toh. Dikasih sayang gak cukup kayak duit barang udah tuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, ing dalem menika sekedhik mohon ngase, begitu kesimpulannya mirsani keindahan dunya jenengan tetap emut eling karo Gusti Allah. Mirsani dunya indah bagus tapi tetap nglakoni sholat. Pun muga-muga guna manfaate. Maka dengan segala kula sampaikan muga-muga guna manfaate terus barakah saged wasilah kula nyen saged bejo-bejo akhir Allahumma amin. Sing terakhir mobilatan tutur subuh kula mboten prayogi ing manah panjenengan kula nyuwun ageng samudra pangaksami. Kula akhir assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.